Pun, nggih. Halo, halo. Halo. Om. Operator Om. Halo, halo. Halo. Nggih. Monggo Ibu. Pangapunten nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum salam. Ibu asmanipun sinten? Supe to, Mbah. Lah nggih, produk supe kula kok kados emot. Mut nggih. Kados supe, kados emot. Mau Ibu kan raditen wingking. Kok klemer, klemer. Terus lenggah ten ngajengan. Mboten jenangan jimbe menika lho. Kadose kemutan kula, kados nate kemutan. Dateng pundi? Bu Suharti wonten jenangan jimbe niku. Jenengan Ponorogo. Nggih. Lah panjenengan dalemipun asline pundi? Sendang Jambon. Sendang Jambon, kecamatan? Kecamatan Jambon. Oh, Ponorogo. Oh. Nggih. Nggih, kula kaya rada emot ngoten kalih panjenengan nggih. Sing mriko kalih putune nika. Nggih, masyaallah. Lah niki wau mriki kalih sinten panjenengan? Piyambak. Piyambakan terus nitih napa? Sepeda motor. Panjenengan saged nitih sepeda motor piyambak? Nggih. Masya Allah. Oke, tepuk tangan untuk Ibu. Kula radi niteni. Ibu niki sregep banget ten pengajian. Dadi kula ngaji ten pundi mau pokoke piyambake sehat saged nduki. Alhamdulillah. Estu. Iki sing nom Mas Mike kok ndet-ndet ngene. Sing nom-nom niku kalah kalih niki. Nggih, saestu. Pokoke saestu. Jenengan kok kepireng lek ten mriki wonten pengajian saking pundi? Kala wingi ngiring mantene putune dateng putune Cileng. Nggih. Cileng Poncol. Nggih. Dadi cirosi kalih tiyang mriku. Heeh. Mbah mriki wonten pengajian pundi? Wonten Parang. Sing ngaji sapa? Sing ngaji sinten? Pak Anwar Zahid. Oh nggih kula tak ningali. Lah kula ngejak putune mboten wonten sedaya. Kek kula nggih bidal piyambak. Lah putune ten pundi? Dateng Ngawi. Oh, Masya Allah, pun mangke kundure ngatos-atos Bu. Nggih, matur sembah nuwun. Dompete hati-hati nggih, niku bahaya niku. Mboten. Dompete jenengan. Niki gadah rezeki sekedhik kula badhe kitun dipun sukaaken anak yatim. Lho Masya Allah, tepuk tangan untuk ibuke. Niki winginane sampun maringi. Winginane sampun maringi, sakniki maringi melih. Ya Allah, mugi-mugi enten piantun sing kados ngaten menika kathah ya Allah. Nggih, mugi-mugi berkah. Amin nggih. Nggih, lari-lari. Salam ten keluarga nggih. Nggih. Dek. Lho wong pancen niki jariyahe ibu kangge anak yatim. Kula nek kangge anak yatim enggak berani utik-utik kula. 1 rupiah pun enggak berani utik-utik, jangan sampai katutan. Malah kita harus mengatuti. Gek kula paham panjenengan ceramah wonten pundi-pundi niku kula paham. Gek kula niku umur kula niku kan riyen pinten nggih? Kawan dosa dugi 50 niku mati-matian mados rezeki sak keluargane. Masya Allah. Sak menika sampun umur 7 dosa mati-matian pados sangune mati. Ya Allah, Bro. 70 tahun no, Bro. Sepeda motoran nekani pengajian. Dirimu kok senenganmu mek trimo ajeb. Ya kalah karo iki to. Masya Allah. Ngeten iki sing kula iri ngeten iki. Lho kula piyambak niku belum tentu lho nanti ketika usia 70 tahun iso punya semangat koyok beliau lho. Jauh sepeda motoran tebe-tebe ndugi mriki. Kula piyambak niku dereng jaminan lho tekan umur 70 tahun terus ijeh kuat punya semangat kados beliau ngeten iki. Masya Allah Ibu, nggih Masya Allah matur sembah nuwun sanget. Nggih ya Allah ya Karim. Sarung tim. Mboten kula tak ngajak napa niku ngaji kalih salat tiyang anu jamaah sedaya. Oh, sholawatan. Mboten badhe napa niku? Pujian. Oh nggih, monggo Ibu pujian. Dipirengke liyane manut. Muga-muga berkahi. Lek wonten dalem niku teng Mbah Kaji dicirosi lek wonten adzan
Ninggal-ninggal berangkat datang masjid. Nggih, leres. Nggih nang pujian aja ngrasani tangga. Nggih. Nggih, monggo Ibu, monggo nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah iku amung siji. Ora ana kang madani. Mula ayo dong ngabekti. Urip iku ora suwe. Kaya wong kang mampir ngombe. Mula aja sak penake. Lur sedulur padha elinga salat ngaji ayo padha dilakoni. Nah, tepuk tangan. Salat ngaji purun nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sing wonten mriki sedaya kemawon kula dongaaken sehat panjang umur. Amin. Rezekine lancar barokah. Amin. Asal ilmu sing manfaat. Amin. Bapak-bapak sing wonten mrika sedaya mawon mboten saged napa niku satu persatu sedaya mawon kula dongaaken sehat panjang umur. Amin. Kula dongaaken rezekine murah lancar barokah. Amin. Diparangi ilmu sing manfaat nggih. Amin. Alhamdulillah. Masya Allah iki tauhid sing jero lho ya. Tauhid jero wong biyen niku leh mulangi masyarakat nganggo pujian-pujian melalui masjid-masjid, musola-musola. Kayak lagune ngoten niku. Mboten niku rada iya ya. Carane wong ngokah ya rada gregeli. Mboten gregeli pun sae sanget niku. Wis penuh penghayatan ku nyatane. Punten nggih sedaya mawon. Lho, nyatane panjenengan mampu menghipnotis puluhan ribu jamaah sementen katahe lho. Iki gak gampang wong lho iki. Pak Camat ora iso kon sambutan terus dipirengke wong semene akeh do nyimak kabeh. Niki sedaya mirengke jenengan niki wau. Khusuk nyemak niki mboten gampang lho niki. Soale jenengan no pinggirku. Gek kalimate niku tauhid sing jero niku wau. Pelajaran sing luar biasa. Matur suwun Ibu. Nggih. Matur suwun sanget. Pindah malih nggih. Oh, sepindah malih. Bismillahirrahmanirrahim. Rungokne. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nggih, matur suwun. Ibu, benjing jenengan nek ten swarga kula digoleki nggih. Astu Bu, eling-eling kula Bu. Niki mboten janji. Upami benjing silaturahmi dateng mriku angsal napa mboten? Pokoke nek kula wonten griya, Nggih. insyaallah saged pinanggih. Mboten janji lho. Upami niku lek kula nggih mboten janji, kula nggih mboten Nggih, janji. nggih. Aku juga enggak janji pasti bisa ketemu sama aku. Masalahnya ngeten Ibu, mangke kula misale janji, nggih monggo mangke pinanggih kula pas jenengan rawuh mriku kula mboten ten griya. Gek kula niku penggaweane wiritan, wirawiri turut ratan. Kula nggih ngaten. Ngoten no. Kok niki bakul sayur upami jam 1 niku tangi nggih. Terus salat tahajud. Terus budal. Alhamdulillah. Terus budal tempat nggih kalih wiritan niku bar salat tahajud terus peteng peken jam 2:30. Nggih. Wis mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Matur suwun Ibu nggih. Niki wonten kenang-kenangan sarung cap mangga. Ayo Ibu damel kata-kata untuk sarung cap mangga ya.
Nggih, ya. Sarung cap mangga, sarunge Abah Hanja. Kalau nggak sarung cap mangga gak bahaya ta. Matur suwun Ibu. Nggih, sarung cap mangga, sarunge Abah Hanja. Kalau nggak sarung cap mangga gak bahaya ta. Loh ya, ayo ganti. Sama. Ayo ya kamu topi merah. Om operator, iki baterai ini mau habis ini. Ada lagi nggak mic yang wireless? Iki baterai ini hampir habis. Oh ya, ini pakai mic kabel ini. Halo, halo. Mic kabel aja, mic kabel lagi. Halo, halo. Halo, halo, halo. Halo. Nah, ini Mas. Shoo. Nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ahmad Syahril Muzaki. Ahmad Syarif Muzaki. Syahril Muzaki. Oh, Ahmad Syahril Muzaki. Oh, keren namanya. Alamatnya mana, Mas? Dusun Kerajaan RT 4 RW 2 Desa Sukosari Kecamatan Babatan Kabupaten Ponorogo. Halo, ya Ponorogo maneh. Ini jauh-jauh loh. Datang sini bareng sama siapa? Kali rencang gue. Rombongan niku nggih. Nggih. Wah, keren niku rombongannya sampean kabeh ngono kuwi. Nggih. Wah, grup maut. Grup maut kuwi. Maksudnya kan maut cintanya kepada Rasulullah, maut cintanya kepada Islam, maut. Oh, keren, keren, keren. Datang sini tadi jam berapa? Bibari sak. Bibari sampun dugi mriki. Nggih. Alhamdulillah. Tasik sekolah. Sampun mboten. Terakhir sekolahnya napa? SMP. Namung SMP. Nggih. Nyapa mboten neruske ten SMA? Mboten niat. Oh, mboten niat. Nggih, pancene mboten niat nggih. Nggih. Nggih bener. Terus mboten pengen mondok. Riyen pun nate mondok. Oh, nate mondok. Nggih. Ten pundi? Teng Ar-Rahman Tegalrejo. Ar-Rahman Tegalrejo. Nggih. Pirang tahun? Kalih tahun. Kalih tahun. Nggih. Wis lumayan lah 2 tahun, lumayan. Lumayan lah 2 tahun. Nyapa kok mboten diteruske? Mboten niat meneh. Mboten Napa? anu kabur. Oh, iki to sing genane diceritakno kiyaine iki. Kaburane tibono kene iki. Lah nyapa kok kabur? Mboten betah. Ya wis 2 tahun, Mas. Wis 2 tahun iki mestine ya betah. Lek mondok mboten betah niku seminggu, 2 minggu, gedene saulan. Niku pantes mboten betah. Wong sampean wis leh 2 tahun kok mboten betah. Terus sakniki pun nikah? Dereng. Dereng. Pengen nikah napa mboten? Nggih pengen tapi dereng kayak sakniki. Oh sakniki dereng tapi pengen. Nggih. Heeh, sampun kerja. Pengangguran sukses. Pengangguran sukses. Nggih, nggih, nggih. Mudah-mudahan sampai mati nanti sukses. Amin. Amin. Oh, terus nek pengangguran niku terus sampean nek lek maem lek apa butuhan-butuhan ngoten niku ya sik njaluk nang make, sik njaluk nang bapake. Nggih. Mboten bantu kerja bapake, make mboten. Nggih lek wonten kerjaan nggih bantu. Lah nggih ngoten, sing bener ngoten, bekti nang wong tuwa. Meskipun kaburan mondok tapi salat 5 waktu mboten ditinggalne to? Mboten. Mboten nate. Salat Jangkep. nggih bolong. Sing paling gelek bolong napa? Subuh. Nyapa kok bolong? Lek tilem mboten digugah teng bapak. Lah nggih, ngoten niku nek tangi tetep kodok napa mboten? Nggih salat. Salat apa? Duha. Subuh. Subuh. Ayo coba saiki nek salat subuh pas kunut maca apa sampean? Allahumma dini yuk. Allahumma dini fiman hadait wa afini fiman ngafait wa tawallani fiman tawallait wa kini syarru ma qadait Wa barik li se. nggih grogi kula. Ayo baleni, baleni. Ndak usah grogi, ayo. Allahumma dini, ayo. Ayo. Grogi. Bu, ya gak usah grogi, ayo. Ayo. Allahumma dini fiman hadait wa afini fiman ngafait wa tawallani fiman tawallait wa barikni fiman a'tait
wa qini syarra ma qadait fa inni Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik fa innahu la yadillu man walait wala wa ya'izu la ya'izzu man walait man adait man adait tabarokta tabarok rabbana wa ta'alaika ya walakal hamdu alama syarra ma qadait ayya walakal hamdu alama qadait terus astaghfiruka wa atubu ilaik terus wa sallallahu ala Nah. sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. asline iso cuma kurang kulino asline iso tapi kurang kulino dan pokoknya pesene wis sholat 5 waktu aja sampai ditinggal nih mas Nggih. tenan wis sholat 5 waktu aja sampai ditinggal nih Nggih. zaman ki dasare prinsipe apik sama nih alus ketara kok sakingane kena pengaruh codot-codot ngono kuwi akhirnya terus katut sampean ini codote ngelumpuk no kono kuwi ayo seneng sholawatan ayo coba satu sholawat Apa Gus Salat? jos sampean kan mafia sholawat toh Nggih. lah iya keren ayo saiki sholawatan ayo Bingung Gus Salaten apa? sak kersane sampean sholawatan apa monggo ayo ayo Ahirul qalbi ya Mboten saged. mboten saged sing iso mugharam ayo Mughram qalbi bi hubbika mughram ya Mustafa dal mukarram ya Rasulullah mughram qalbi bi hubbika mughram ya Mustafa dal mukarram ya Rasulullah yo iso to jamalak ما في اثنين ما شافت مثل عين أسرف آلي وزاد وزادي Pokoknya wong- oh dibrolno suarane kaya wong ngeden lah grogi lho Ki. asline yang makane ojo grogi enak suaramu asline seneng top oh iki ngene jangan lihat penampilan luarnya ketoke penampilan luar ngene iki atine iki masyaallah parah lho parah cintane ning Kanjeng Nabi sampean gak roh kok ngono lho iki masyaallah iki ganteng lho iki asline cah iki lho bagus bocah iki asline oh ngene mondok ora tenanan sampean lho sampean pengene dadi apa to ajane pengen nih dadi tiang sing lebih sae Gus. lho ngono pengennya dados yang sing lebih sae terus tingkatkan memang hidup ini tugasnya hanya untuk berbuat baik terus tingkatkan kebaikan lho wis terkondisikan kan apik sing gek mung do bengok-bengok wis terhipnotis kabeh dikunci karo bocah iki iki ketoke ngene iki sekti iki meneng kabeh kok ini semua pandangan mata tertuju kepadamu ini lirikane iki jan medhotne kolor. Emang tak paringi kenang-kenangan sarung cap mangga. Ini acaranya kan dalam rangka peringatan hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Coba Indonesia merdeka tanggal berapa, bulan berapa, tahun berapa? 17 Agustus 1945. Nah, ini wawasan kebangsaan. Dasar negara kita apa? Pancasila. Yang lain diem. Tak samplok salon nunggu sampean. Sing liyane meneng. Lambang negara kita apa? Garuda. Nah, yang dicengkerem burung Garuda bunyinya apa? Bhinneka Tunggal Ika. Artinya? Bhinneka Tunggal Ika meskipun berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Nah, tepuk tangan. Niki wawasan kebangsaan kudu iso. Ayo, dasar negara kita Pancasila, silanya ada berapa? 5. Harus hafal. Hafal kan? Ya wes aku sing muni, sampean sing nerusno. Ini aku satu, sampean ketuhanan yang masa, oke? Nggih. Ayo aku sing ngomong. Pancasila 3. Ayo nyaut. Kok meneng? Ayo diulang. Yang lain diem. Yang lain diem.
Pancasila. Dua. Dua kok kerakyatan. Kemanusiaan. Ayo diurut. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lah ngono. Kowe ora tau roh ambulan apa piye do melengak rono. Pengen dilebone, pengen ditumpakne. Ambulan mandek, woi, ambulan. Iki lho ana sing kepengin numpak iki lho, woi. Kene wayah serius-serius Pancasila malah do noleh ambulan. Kepengen ditumpake ngomong. Loh, apal? Ayo diulang saiki. Pancasila. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 2. Kemanusiaan yang adil. Gak usah ngelirik kowe. Calon mantumu mbok ulangi. Jan ngeyel kok iki. Lho iki le bener iki, ngerti ngene-ngene ngerti, hebat iki. Ayo sekarang. Aku nek bocah ngene iki seneng aku, jangan lihat penampilannya. Ayo sebutkan berapa ya? 3 saja wes. 3 jenis sholat sunnah. Qobliyah ba'diyah. Qobliyah ba'diyah. Tahajud. Terus duha. Kowe kok ngulangi ya itu? Oh ya pinter dhewe. Ganti saiki 5 jenis puasa sunnah. Meneng, iki pinter saiki. Senin Kamis. Senin Kemis, kapan dino Senin nyenen, kapan dino Kemis ngemis. Terus Senin Kemis nggih. Terus Suro. ya wis suro, terus Yaum Asyura iki lho tanggal 10 Muharram. Terus poso apa neh? Kok mboten kertas? Ya wes kayak kancamu ngomong ngerowot kae lho. Pun Mas. Tak paringi kenang-kenangan. Tak paringi kenang-kenangan sarung cap. Ayo Mas, ayo mikir toh kata-kata untuk sarung mangga. Ayo sarung mangga, ayo kata-kata. Ayo Sarung cap mangga. Sarungnya sang meneng atau mboten kertas ya? Ya kok mboten ngertos. Inspirasi. Ayo. Terserah sampean kalimatnya piye. Ayo. Sarung cap mangga. Sarung kebanggaan warga Indonesia. Ya ngono. Sarung cap mangga. Sarung kebanggaan warga Indonesia. Matur suwun Mas. Matur suwun. Top. Tak sangoni. Nah. Neng Endi lho ora eneng duwike. Ada Mas. Nih. Suwun ya. Matur suwun. Sama-sama. Top, semangat. Semangat. Lagi halus asline kaya gelepung. Halus bocah iki. Nih tata kramane adabe luar biasa. Nih conton nih kancamu sing model kaya ngono ku lho, sampe ndepipis. Kowe cah mondok kaburane dadine kaya ngono. Apa maneh gelem mondok tenanan. Ngene. Belum ada kata terlambat, kamu masih sangat muda. Mondok lagi. Keren kamu kalau mau mondok dadine. Iya maksudnya. Tekan subuh gundulmu ngono. Ngarang kamu Nduk, kamu mau sarung? Mau? Nah sini. Nah kamu sini deh. Nah enggak apa-apa, nggih sini sayang. Nah, yang kendel ya. Kalau abah nanya kamu langsung jawab tos, nggak boleh lemot. Kalau jawabnya lemot, jawabnya nggak banter, tak suruh duduk lagi.
Nggak jadi dikasih sarung. Ayo pegang mic-nya. Ayo, kamu namanya siapa? Almira. Almira. Rumahnya mana? Alamatnya? Raga. Praga. Oh, berarti kamu anak sini. Nggih. Kamu Almira sekolahnya kelas berapa? Kelas 5. Kelas 5. Almira kesini sama siapa? Sama ibu. Sama ibu. Bapak ikut enggak? Ikut tapi jadi panitia. Oh, manggilnya bapak apa ayah? Ayah. Ayah panitia bagian apa? Konsumsi. Oh, bagian konsumsi. Berarti ayahmu tukang ngentekne makanan ya? Oh, ayahmu buat jadi panitia bagian konsumsi. Nggih. Nggih. Ayah namanya siapa? Arik. Ari. Ah. Ayah Hari. Terus ibu, manggilnya ibu apa mama apa bunda? Ibu. Ibu namanya siapa? Anita. Ibu Anita. Ayah sama ibu lebih cerewet mana? Ibu. Oh, cerewet ibu. Lebih kereng mana? Lebih galak mana? Ibu. Lebih galak ibu juga. Galaknya gimana ibu biasanya? Kayak singa. Oh, ibu galaknya kayak singa. Biasanya kamu diomelin kalau pas kayak apa biasanya? Biasanya pas tidur pas sore. Pas sore tidur kamu diomelin. Nggih. Disuruh apa? Disuruh ngaji. Nah, iya kan bener. Ya, kamu wayahe ngaji tidur ya diterkam singa kamu. Biasanya nek ngomel piye ibu biasanya? Piye biasanya? Ayo tangi ngaji turu wae ngono. Nggih. Nggih, ibuke Anita nggih namine. Nggih. Kamu lebih sayang ibu apa lebih sayang ayah? Kakung. Malah lebih sayang kakung. Berarti ini ibu sama ayahnya suka berduaan, kamu dicuekin ya? Nggih. Oh ya tenan. Berarti kamu ikut kakung kamu? Nggih. Kamu ikut di rumah kakung? Serumah sama ibu. Oh, kakungnya serumah sama ibu. Nggih. Kamu lebih sayang kakung. Nggih. Kakung kan sayang sama kamu ya? Nggih. Kakung nggak galak kan? Enggak. Sayang banget ya? Nggih. Nah, ibu kayak singa. Iya. Kamu nanti cita-citanya pengen jadi apa sayang? Pilot. Oh kan, pengen jadi pilot, tahu nggak? Gak terima pramugari, tapi pengen jadi pilot. Pilot itu supir truk ya? Enggak. Apa? Supirnya pesawat. Oh, supir pesawat, tak pikir supir truk. Masa kamu cantik mau jadi supir truk? Supir pesawat ya? Oh, supir pesawat. Kenapa kamu kok pengen jadi pilot? Karena bisa keluar negeri. Duh kan, bisa keluar negeri gratis. Tapi kan kamu nyupiri pesawat. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Bisa keliling-keliling ke luar negeri, pengen jadi pilot. Masya Allah. Pilih mana jadi pramugari sama pilot? Pilot. Oh, pilot saja. Kamu nggak pengen jadi DPR? Enggak. Kenapa? Haram. Dok, haramnya itu apa? Maksudnya haramnya di mana? Kadang suka makan uang rakyat. Dudu aku loh ya saya ngomong. Aku mek nanya tok. Loh itu yang nakal-nakal itu ya, Nduk ya, yang nakal-nakal itu ya. Okay. Yang nakal-nakal itu haram. Yang nakal-nakal. Makanya mudah-mudahan itu semuanya bagus-bagus nanti yang terpilih. Biar nggak suka makan duitnya rakyat gitu loh. Sama ini lo ndak mau jadi DPR. Kan enak, mobilnya bagus, punya gaji, punya enak jadi DPR. Kamu nggak mau? Nggak jadi pilot aja. Iya. Yo pengen jadi pilot. Kamu nggak pengen jadi bunyai? Nggak tahu. Pengen apa enggak kok? Pilih mana? Jadi pilot sama jadi bunyai, pilih mana? Coba. Pilot. Kenapa nggak pengen jadi bunyai? Nggak tahu. Nggak tahu soalnya bingung deh. Nek jadi bunyai kan nanti dipaksa mondok, kudu iso ngaji ngono to ya. Nggih. Kamu kan makhluk pengen bebas kan kamu? Nggih. Loh yo tenan. Mulane wayah ngaji turu
bangun-bangun nunggu diterkam singa. Padahal ini ngajine pinter. Ayo coba sekarang, misalnya kamu jadi pilot, itu kamu kasih pengumuman kepada penumpang bahwa sekarang cuacanya buruk, penumpang harus memasang sabuk pengaman. Ayo, coba kepada para penumpang, ayo. Pada para penumpang, harap memakai sabuk pengaman karena cuaca sedang buruk. Oh, kurungu. Penumpang pakai sabuk pengaman karena cuaca sedang buruk. Hari ini situasi sedang buruk, maka sabuk pengaman harus selalu dipasang. Sebentar lagi kita akan menghadapi tahun politik, pol-polan nek itik-itik. Maka jangan mudah tergelitik, kita harus menyikapinya dengan cerdik. Nah, oh no. Coba kamu ngaji sekarang. Aku yakin kamu ngajinya pinter. Coba kamu baca salah satu surat. Apa? Surat apa? Kamu kedinginan ya? Kok gini-gini ngetutur? Grogi kok berani bilang DPR haram. Ayo kamu ngaji sayang. Aku yakin kamu ngajinya pinter. Coba. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Sebentar, nggak usah grogi, suaranya kok gemeter-gemeter. Jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bon, go. Nggak usah grogi, ngapain? Ini anggap batu semua ini. Anggap patok-patok semua, nggak usah grogi. Ini gara-gara dilihat orang ribuan ini loh. Kamu nggak usah grogi sayang. Kamu ini keren kamu. Ayo, Bismillah. A'udzubillah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wassaitun wa turizinin wa hadal baladil amin. La khalaqnal insana fi ahsanin takwin summa radatnahu asfala safilin. Innal ladina amanus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaisaulla bi ahkamil hakimin. Kenapa aku diem? Karena dia lagi grogi. Kan dia lagi grogi, mohon maaf ya, karena memang masih dalam tahap belajar, jadi harap dimengerti bahwa memang ini anak masih belajar, bacanya masih belum tepat, masih belum pas, makharijul hurufnya, tajwidnya, karena masih belajar. Lagian dia kondisinya grogi, nanti kalau langsung tak tegur, tak bener nih kayak gitu. Oke, mohon kepada para pembimbingnya, para ustadz, ustadzah, terutama untuk anak-anak kita, dibimbing ngaji Qur'annya, makharijul hurufnya, tajwidnya, bacaannya. Karena Indonesia ke depan seperti apa, jawabannya kan ada pada anak-anak kita ini. Nggih. Iya, jawabannya ada pada anak-anak kita. Bagaimana Magetan 20 tahun ke depan? Nah, itu jawabannya ya anak-anak kita sekarang. Nah, kalau anak-anak yang punya potensi-potensi ini harus selalu dikembangkan. Subhanallah, kamu pinter ya. Iya. Kamu nggak boleh bilang kalau Bu Anita kayak singa ya. Oke. Kamu saudaranya berapa? Nggak punya. Lo kok pakai ngitung gini? Hah? Kok pakai ngitung gini? Oh, lupa. Berarti kamu anak tunggal ya, cuman kamu. Nggih. Nggak punya kakak, nggak punya adik. Nggak. Kamu pengen punya adik nggak? Nggak. Enak loh punya adik itu lucu. Nggak. Kalau punya adik itu lucu, bisa diajak main-main, bisa diajak. Nggak. Kenapa nggak mau? Ada saudaraku nakal. Ya itu ketepatan itu, pas dianya nakal. Tapi kan banyak anak-anak kecil yang nggak nakal, lucu-lucu gitu. Masa kamu nggak pengen punya adik? Nggak mau. Ya, kalau nanti Bu Anita sama Pak siapa namanya? Ari. Kalau Ari sama Bu Anita punya anak lagi gimana? Nggak tahu. Itu kan adik kamu. Tahu. Ya iya, punya adik itu enak kok. Kamu ikut kong aja ya.
Oke. Ikut kakung ae daripada ikut singa. Ini tak kasih kenang-kenangan, nanti kasih ke ayahnya. Kasih ke Pak Ari apa ke kakung? Kakung. Wek, Ri, kamu konsumsi aja, Ri. Ini lo lebih sayang ke kakung daripada ke anunenya, nanti kasihkan ke kakung ya. Oke. Ayo bilang, Kong, matur. Biasanya lek matur ning kakung pripun? Ayo gimana? Kong dapat hadiah Hadiah ya apa, Nduk? sarung. Sarung apa, Nduk? Cap mangga. Sing ngekeki sapa, Nduk? Anwar Zaid. Anwar Zaid ki wong ndi, Nduk? Bojonegoro. Sampean kok ngerti Anwar Zaid bareng to, Nduk? Sampean nekani pengajian. Jarang. Iki mau yo nggih ngono lho. Jarang-jarang dijak sandiwara kok ora dunung. Lah iki mau ibumu ngerti apa ora, Nduk? Apa? Ibumu ngerti